semono kowe teko arep ngomong apa ning isor lampune banjo jebol kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki jebol kowe wis rapi resmi. Terima kasih Mas Besok, terima kasih Pak Kari. Tresno kok bojone uang Pak We yen weruh aku mung bisa ndemblong sing tak jaluk Mas waktu kanggo aku Mas Cempok senadyan sedelo bisa nambani kangenku. Ayo Mas Cempok kembang mladi arep gandane Mas Be ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi Surya laras asal Masuk. terima kasih. Yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa Pak Yono ning isor lampune jebol kowe kok wis sampun duwe bojo mbok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan hatiku iki jebol kowe wis rapi resmi. Surya laras reak audio gasta video syuting asal Kunjuk poro-poro ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur kasuwun ingkang jumeneng yen monggo weruh aku mung bisa ndemblong sing tak jaluk Mas waktu kanggo aku senadyan sedelo bisa nambani kangenku. Kembang mladi arep gandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi. Pak Prapto yuk ayo
sedilo bisa nambani kangenku kembang mladi arogane ati iki mung mikir kowe wati sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi Kunjuk Mas Yani saking Laladan Pakel Mule Trenggalek. monggo Mas Yani Cungkir ulung Mas katur panjenengan. Nggih, semangat Mas Eko. Nggih. Bojo mengkling swara deling Agung kanggo mandang ning ngawang-ngawang Wajiratri angebaki mau sepi dadi asri enake lah rasane trenyokake amelong ngungkung suarane jongker prengulung nyoto mulya seni Jawa kebak rasa dadi srana mrengseng sepi kang miyarsa Sumekling swara deling Agung kanggo mandang ning ngawang-ngawang Wajiratri angebaki mau sepi dadi asri enake lah rasane trenyokake amelong ngungkung suarane jongker prengulung nyoto mulya seni Jawa kebak rasa dadi srana mrengseng sepi kang miyarsa Gantos abah rasa Rai Seto kunjuk panjenengan. Taksih saking Laladan Mule Trenggalek. nggih Mas Eko Rasa
Logo heng hasepe kelak kelak tanpa ganti ulat rengo hatiku mong ayun ayun ing rinolan wengi mong ranti telenging ati jarwa sarpa wong manis dan balela karsa nendra tebing ing boko kok aja lamun eling ana yen wurung kan sinetya ada anjur blokro mula jose Walik dateng Brangler Ngadirojo Mas Yani Ngadirojo. Monggo. Semoga Mas Yani tepaipun kunjuk panjenengan. Sumilire angin wengi liwat ruci-ruci jandelane kamar titrim tantramong kebrungu tumetese banyu ing padusan aku senden ing paturon kok aras rambutku kanthi siyeng tresno Asoico binarung sepi ning wengi tintrim tentrem rasane pangrasa sumringae panjawangmu prasasan nelesi hatiku sing akeh bebasan udan kang nyirami galas garing nalikane fajar esuk menekan madangi para denganes angeto tak rasa kaya sih tresnamu ing sawangi kae matur nuwun.